Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba' yazidu fi khalqi man yasha inna allaha ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Oke. Oke, pulau iki yang sawah ngirim Bang Daud Gondel. Ngirim Bang sawah. Oke, pulau lanjut ke sawah mau tak vlog ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pulau ini terus sawah. Ternyawang trek bontot keterangan awan. Oke bro, lanjut selesai. Rolu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba' yazidu fi khalqi man yasha inna allaha ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Oke. Yes. Balik sikile. Jadi aneh gini ning sawah ini biasa bolong ini. Gitu. Soalnya gambar peteng ini soalnya searah sinar matahari. Jadi gak ketok. Itu ono boleh. Aku teman-teman kabeh sing kuliner terus sawah sing jelas sampean kabeh wong ra wedi panas wong gak wedi panas iya pra ya wong gak wedi panas wis ngene gini ora pun wis biasa bro. Tinggal mau banyak vlog sing menggembarkan orang enak lot ya bro, biasanya kalot. Oke bro, mungkin yo
cukup sekian. Kita lanjut tinggalkan saya vlogku saya. Kita cerita ya. Oke, terima kasih teman-teman. Mungkin ada yang mau request ataupun vlog selanjutnya yang sekiranya bisa mengedukasi Jalur Jati. Iki kan dino Minggu ki mau. Tapi aku rakon emang mergone wong wis wong telu sing apa wis jenenge sing Daud cuma kon ngirim tok. Sebalik ngono ya sebalik soalnya nek Minggu kadang yo kegiatan aku nang omah yo isu kok awan mungkin ya aku selesai omah karo ngomong. Jadi yo kalau di sini cikung di bojo mulai cikung di anak-anak itu di apa ya kesempatannya luwih luas dan mungkin jadi pengen ngewangi cuman yo gimana sebagai tugas lah yang sawah wis sing nandani yo wis nah ya kalau aku cek sikilku belum tok gak apa-apa cilanku terus sawah bro cilanku terus sawah turut kedoan gitu turut kalen sampai cilaki psiko bunyian bro mati bunyian gak bunyian wi melentung ya melentung sing enek nanae ngono biyen cilanku mergo senengane melu ning sawah melu ning kalenan melu nyemplung wis biyen masa-masa iki ning kalenan iki boleh ning kalenan iki kanal iki lho sik masa kerjaku saiki mau kerja ya aku saiki kerja posisiku ya masih modal lah ning panasan kancake saiki aku kerja ku yo nguli yo nyopir ya yo nyambi semi mandor damen tau ya oke di apa ya pekerjaan sing penting dijalani disyukuri coba kan ngono wis cukup nek ngono wis cukup saiki ikhtiar sabar ya berusaha bismillah ya aja lali karo wong tuane seneng ngono kuwi dene enek kesempatan apa sing baik yo dilakoni ngono namanya boleh keadil kan sebagai kepala keluarga sebagai anak sebagai bapak yes intinya sing umum sing standar aja lah berlebihan tak usah terlalu over karo apa sing dikarepne ini kuwi ya nek mungkin wong sing merasa sukses kok gak omong sukses wong sing merasa sukses ngono kae intine ora ado saka wong tuane artine apa to ora ado saka wong tuane iki dalam artian materi ataupun keuangan iki ora jauh saka wong tuane oke
ora jauh saka wong tuane iki ora trimo sithik wakeh ya. Bisa modali anak sampai sukses ini luar biasa. Tapi bagi kalian semuanya yang menjadi anak dengan kondisi keuangan dalam keluargamu, orang tuamu itu kelas menengah ke bawah ya ojo sambat, ojo syukurono apa sing wis mbok duweni, apa sing wis dikeki wong selama iki ya kuwi bersyukur wong tuamu cek gelem ngewangi kowe bersyukur cek gelem bantu kowe sak eneke ya toh. Jangan pernah merasa kurang. Kalau kita merasa kurang pasti kurang terus, pasti. Cuman memang orang hidup kalau paham pola kehidupan setiap hambanya, setiap orang, kalau paham tentang agama, ilmunya, ya pasti tahu caranya bersyukur. Itulah kalau ya. Oke, mungkin cukup sekian dan terima kasih. Saya terima kasih. Jangan lupa didukung, like, comment, dan subscribe. Oke, see you next time.